Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ila hadratin nabiyyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in ila hadrati jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wash-shahidin wash-shuhada'i was-salihin was-sahabati wal tabi'in وتابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين المولى إلى من يصلي بقدس المحافظ وجميع الملائكة المقربين من شهود الجلال والجلال شيخنا كما شيخ وأشهد شيخ وحسب الله يسري سمسر يسار من يبقى سفوت البند شفاء البند شفاء كل سلام من الشيطان شفاء خزن وشرف شرير مفهوم عين وصلينا وقمعنا ولا حوة من توسل إلى شيخنا وشرف هذا الفاتحة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Bismillahirrahmanirrahim wa furuduhu. Ya, benar. Utawi pira-pira fardune wudu iku sitatun ana 6. Memang kelihatannya di awal itu langsung kitabus shalah, nerangno salat. Tapi ada yang terkait dengan sholat yang belum dibahas, yaitu terkait syarat sholat, ya kan? Syarat sholat itu harus apa? Suci. Contoh bersuci adalah wudhu. Nah, akhirnya bahas wudhu ya. Dalam bahas wudhu berarti sama dengan kitab-kitab yang lain yang sebelumnya. Kitabut Thaharah, gitu kan? Ya. Kitab yang lain kan begitu. Kitabut Thaharah, bersuci, masalah air dijelaskan. Ya, air apa suci mensucikan dan seterusnya itu. Lalu wudu, tayamum, bahas sholat. Iki bahas sholat ya, tapi syaratnya dhisik yang dibahas. Sholat digawe judul utamai. Iku sitatun ono 6 ahaduha utawi salah sijine furud sitah iku niat wudu niat wudu au ada in utawa niat ada. Au adai fardhi wudu'in utawa niat ada nekani fardu wudu. Au raf'a hadatsin utawa niat ngilangi hadas li ghairi daimil hadasi kedue liyane wong kang langgeng hadase. Hatta fil wudu'i sehingga tetep ing dalem wudu al mujaddadi kang dianyar-anyaraken. Fardunya wudu ada 6. Artinya yang wajib dilakukan ketika wudhu. Fardu wudhu, fardu sholat. Berarti apa yang wajib dilakukan ketika sholat? Fardu wudhu, apa yang wajib, apa yang fardu dilakukan ketika wudhu. Yang pertama adalah niat. Semua tergantung niatnya. Kalau kawan apik lek niati elek. Apa ini api. Artinya amalnya itu sebetulnya amal baik, tapi niatnya jelek. Nanti nang masjid, api amal nang masjid itu, tapi ijol sandal. Niate elek, niate salah. Seperti amaliyahnya seperti amal biasa, tapi dengan niatan yang baik, lu jadi ibadah, kan begitu kan? Apa contohnya? Sedekah kan jelas api. Apa? Makan. Makan itu hal yang biasa kan? Biasa. Tapi bernilai ibadah jika diniatkan apa?
menguatkan supaya kuat ibadah. Lo kan menarik. Jadi niatnya pengaruh. Katanya nanti nang pabrik, katanya nanti nang bengkel, lapo nyambut gawe. Kan biasa. Tapi ketika diniati niatan yang baik, apa? Aku iki nyambut gawe nyukupi anak-anakku, bojoku. Duduk ngene, aku nyukupi bojo-bojoku ambek anakku, enggak lho, sik kualik lho ya. Aku nyukupi anak-anakku ambek bojoku. Hati-hati kualik macane. Berarti niatnya untuk apa? Untuk menafkahi loh keganjaran. Kam min amalin yutasawwaru bisurati amalil akhirah. Bisurati amalid dunya. Bihusnin niyah sara min amalil akhirah. Banyak contoh amaliyah yang sepertinya amaliyah duniawi, tapi karena dengan husnun niyah, dengan niat yang baik, maka menjadi amal akhirat. Ini niat. Ketika wudu, apa niatnya? Ya wis apal kabeh. Mulai TK wis diajari nawaitul wudu'a bi raf'il hadatsil asghari sarbat. Ono sik anyar kaitan bi raf'il kadasi ngono kuwi. Sik durung hada ha karo kadasi. Oh wudu gak ngilangi kadas ngono ta. Ya diantarane cek bersih. Li raf'il hadasi. Ini kan awraf i hadasin. Gitu kan? Berarti nawaitul wudu'a li raf'il hadasi. Nawaitul wudu'a. Tapi tanpa li raf'il boleh enggak apa-apa. Nawaitul wudu'a fardholillahi ta'ala, boleh, sudah cukup. Niat fardu wudu, gak apa-apa. Nawaitul wudu'a fardhol lillahi ta'ala, cukup, gak apa-apa. Nawaitul wudu'a liqiraatil Qur'an. Oh, aneh-aneh sing waca. Wis gak dadi wong aneh rek. Cukup ya, seperti biasa. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasi. Ini ada penjelasan di ghairi daimi hadasin, bagi selain orang yang dawamul hadas. Daimul hadas itu tidak cukup kalau niatnya li rafil hadasil asghari. Kemarin kita bahas apa itu? Orang yang salisul baul, ya, salisul baul, beser ngoyo wae gak kerasa. Jadi klepe itu wis rada rusak, sehingga ambek gawe ngempet itu gak kenek ngono lho. Mili ae. Atau istihadah itu bukan klepe sing rusak. Onderdil jerone. Sing bermasalah. Digawa nang bengkel. Dokter maksudnya bengkel. Nah, orang semacam itu kan kemarin gimana bahasannya? Ya apa bahasannya wingi? Pembahasannya gimana? Itu ketika mau sholat harus wudu dulu, harus dibersihkan setiap mau sholat. Setiap mau sholat, tidak bisa seperti orang yang normal yang lainnya. Satu wudu bisa dipakai untuk 5 waktu. Tapi apa iso? Mbak ya, subuh itu pipis merengono wudu ya. Saaduse lah wis adus bisa subuh. Zuhur belum batal. Ya. Asar, maghrib, isya itu satu wudu boleh. Paham? Tapi orang yang daimul hadas tidak boleh. Setiap mau sholat harus wudu. Kenapa? Lo hadas terus. Lah iku mang kan gak hadas, tidak batal orangnya.
satu kali wudhu untuk sampai 5 waktu, tidak batal, bisa. Lah ini wong durung wudhu wis ngoyo, mari wudhu langsung ngoyo man, tapi gak krasa ngoyo itu kan daimul hadas, salisul baul, beser ngoyone. Maka bagaimana? Ya karena terus batal, ya wudhu maneh. Setiap mau sholat wudhu, setiap mau sholat wudhu. Apa cukup wudhu? Dibersihkan. Kalau beser ngoyo, kan ono oyo nih berarti. Nah itu nggak dibersihkan. Kalau mustahadah berarti ada darahnya, ya dibersihkan. Itu perintahnya kan Nabi kan begitu ketika orang ditanya. Ketika ada seorang wanita tanya pada Rasulullah kan, kongkon basuh fausili kan begitu, basuh bersihkan, wasolli dan sholatlah. Yes. Hatta ya. Bahkan orang yang wudunya wudhu mujaddid, wudhu yang mujaddad ya, yang dianyar-anyar, hatta fil wudhu'i, hingga ing dalam wudhu al mujaddadi kang dianyar-anyar no apa wudhu, awi toharoti utawa niat suci anhu saking hadas, awi toharoti utawa niat suci linah wisolati krono arae sholat mimma sanging barang layu bahu kang ora diwenang apa ma illa bil wudu kejaba kelawan wudu awi istibahatin utawa niat istibahah, niat amrih wenang muftakirin kang butuh apa istibahah ila wuduin maring wudu kas sholati kaya sholat. Oh ini muftakirin kang butuh apa ma ila wuduin maring wudu kasolati koyok solat wa masil mushafi lan jempok mushaf wala takfilan ora cukup apa niat ustibahati ma niat amrih wenangi barang yunda bukan disunah lahu kedue ma apa al wudu kakiraatil qur'ani koyok maca Qur'an awil hadisi utawa maca hadis wa kadukhuli masjidin lan koyok melebu masjid wa ziyarati kubrin lan ziarah kubur. Kalau niatnya begini, nawaitul wudu'a listibahati qiraatil Qur'an, tidak cukup untuk sholat karena baca Quran itu kan tidak harus suci. Perhatikan ini, baca Quran tidak harus suci dari hadas kecil, tapi kalau pegang harus suci. Paham mereka? Maka ketika niat wudunya digawe model-model, nawaitul wudu'a listibahati qiraatil Qur'an, oke, baca Quran tidak apa-apa. Tapi untuk sholat tidak cukup, la takfi wala takfi, tidak bisa. Karena wudu untuk apa tadi itu baca Quran itu kan tidak wajib. Padahal wudu itu sebagai syarat melakukan perkara yang wajib. Nah kan tidak cukup kalau begitu. Makanya niatnya wis niat biasa ya, ojo model-model nggare keliru. Atau nawaitul wudu'a listibahati qiraatil hadis. Maca hadis. Itu tidak bisa, tidak cukup. Kalau orang yang wudu tapi untuk tajaddud, ya, apa istilah saya ini? Tajdid, ya, tajdid, ya. Untuk tajdid bagaimana? Nah, ini, kalau di sini ya, itu tetap niat nawaitul wudu'a. Berarti masih juga lirafil hadasi, padahal hadasi durung hilang. Ini kalau dijelaskan di syarahnya ini seperti Imam Romli itu tidak perlu orang yang sudah punya wudu, ya, orang yang sudah punya wudu kemudian mau wudu lagi, berarti kan dia tidak berhadas.
Kalau tidak berhadas berarti tidak usah nawaitul wudu'a li rafil hadasil asghari, tidak usah. Karena dia statusnya tidak hadas. Berarti ya nawaitul wudu'a fardholillahi ta'ala, gitu saja cukup. Nawaitul wudu'a fardholillahi ta'ala, wis iku ae, gak usah li rafil hadasi. Tapi sini masih mensyaratkan. Ini beda pendapat. Paham enggak ya? Ada beda pendapat. Sudah. Apa mau terusannya? Wal aslu utawi dalil asale fi wujubin niyati dalam wajib niat iku khabaru innamal a'malu bin niyati. Hadis rupane innamal a'malu angin mestine utawi pira-pira amal iku bin niyati kelawan pira-pira niat. Ai innama sihhatuha tegese angin pestine utawi sae amal angin pestine sae amal la kamaluha ora sempurnane amal. Wajibu lan wajib apa kono barengi niat. Niat amal itu tergantung niatnya. Berarti yang dimaksud innamal a'mal hiul mau bahwa amal itu sah manakala diawali niat. Innama sihhatuha, ini mazhab Syafi'i begitu. La kamaluha, bukan sempurnanya amal. Kalau penyempurnaan kan berarti kan bukan hal yang wajib, hal yang sunnah saja, hanya fadilah, keutamaan. Kalau niat itu dianggap sebagai keutamaan, bukan hal yang wajib, berarti gak wajib niat. Dalam mazhab Hanafi bagaimana? Bukan niat, tetap niat. Cuma niatnya tidak harus bersamaan dengan awal mengerjakan yang wajib itu tadi. Mazhab Syafi'i kan corona harus dibareng, kan begitu. Itu mazhab Syafi'i. Hanafi enggak. Pokoknya sebelumnya sudah ada niatan, sudah selesai, sudah cukup. Nah. Wa yajibu lan wajib apa qarnuha bareng niat inda awali ghuslin ing dalem nalikane kawitane basuh inda awali ghusli juz'in ya ing dalem nalikane kawitane basuh bagian min wajhin saking wajah. Falau korona mongko lamun bareng sapa wong ha ing niat bi asnaihi kelawan tengah-tengahe apa wudu kafa tengah-tengahnya apa mengrek ghusli wajhi ya kafa mongko cukup apa asnaihi wa wajabalan wajib apa i'adatu ghusli ma baleni basuh barang sabakom wa kang wis kang disi apa maha ing wajah ing niat ing niat wala yakfilan ora cukup apa kornu hambaring niat bima kelawan barang qoblahu kang tetep ing dalem sadurunge ghusl wajhi haitsu lam yastashab ing dalem sekirane ora ngelanggengaken sapa wong ha ing niat ila ghusli syai'in maring basuh suci-suci minhu saking wajah. Wama utawi barang korona kang barengi sapa wong ha ing niat huwa yoma iku awwaluhu kawitane ghusl fatafutu mongko ilang apa sunnatul matmadoti sunnahe kekemu inin ghusala lamun kuwasuh maha sertane matmadoh apa sayun siwi-wici minal wajhi saking wajah kahumrati syafati kaya abang-abange lambe ku apa-apen ngene itu bibir yang bagian merah kan bagian dalam ini, yang bagian dalam ini ketika wudhu itu harus terbasuh.
harus terbasuh. Artinya ketika wudu gak oleh mingkem cep, bukan begitu. Wis biasa ngono lho. Sehingga yang bagian luar agak ke dalam sedikit itu terbasuh, bukan mingkem cep water airnya masuk, bukan. Tambah gak memenuhi syarat. Ba'dan niyati ing dalem sause niat fal ula mongko utai kang kawitan iku ayu fariko yen to bedaaken misah ya, misah sapa wong an niyata ing niat biayan wiya gambaran kelawan niat sapa wong inda kulin ing dalem nalikane saben-saben suci min ghuslil kafaini saking basuh epek loro wal matmadoti lan kekemu wal istingsyak lan nyesep banyu maring irung maring kemu malah dihirup airnya supaya bersih umbel-umbelnya cek entek. Mari istingsyak kemudian istinsar. Istinsar apa? Diguak banyune biar. Summa fardhu wudu imam kanuli fardune wudu. Nih, ya apa itu? Kok gak cocok ya? Oh iya, niat sapa wong sunnatal wudu'i ing sunnahe wudu summa fardhil wudu mongko nuli fardune wudu inda ghusli wajhi ing dalem nalikane basuh wajah. Berarti ketika bersihkan tangan kemudian berkumur-kumur itu diniati melakukan sunnah wudu. Ketika orang itu niat itu kan sudah pas basuh apa tadi itu? Basuh wajah, itu kan begitu ya. Tapi dia itu lupa bahwa belum berkumur-kumur. Maka bagaimana? Ya sudah hilang jatah kesunahan berkumur-kumurnya hilang. Kenapa? Kan wis niat misalnya. Niat wudunya, paham Arek? Sudah hilang. Makanya pas wae basuh muka ambil kumur-kumur, ndak ada kesunahan. Paham? Karena berkumur-kumur itu sebelum niat melaksanakan wudu. Karena tidak termasuk rukun. Supaya dapat kesunahan kumur-kumurnya sebelum niat, ngono caranya. Nah, ketika kalian lupa, kalian kan mau ingin melaksanakan kesunahan, terus kadung niat kupu kabeh, ulah durung kumur-kumur, ya sudah silakan kumur-kumur dulu kemudian niat lagi, wis ngono ae gampang. Niat wudu maneh maksudnya. Wis. Terus ndek hatta la tafuta sehingga ora entek apa fadilatus tishabin niati keutamaane nglanggengaken niat min awalihi saking kawitane husnul wajhi wa fadilatul matmadati lan ora entek apa fadilahe kekemu wal istingsyakilan nyesep banyu maring irung ma'an gisali umrati syafati sertane kawasuwe abang-abange lambe wasaniha utawi kaping pindhone apa iku bahasa apa furudul wudu ya iku ghuslu dhahiri wajhihi basuh jabane utawa zahire wajahe wong di ayati fausilu wujuhakum krana ana ayat fausilu wujuhakum fausilu mongko basuh sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh wa huwa utai wajhihi tulan ing dalem dawane iku ma barang baina manabiti sya'ri ra'sihi tetep ing dalem antarane pira-pira nggon cukule rambute sirahe wong golipan ing dalem kaprahe wa tahta muntaha lahyaihi lan ing dalem nisor-nisore katoke wang lorone wong wang lahyaihi wang bi fathil lam kelawan fathal lam wa fahuwa mongko utai lahyaihi iku minal wajhi setengah saking wajah
dunama saliyane barang tahu kang ing dalem nisor-nisore muntaha lahyaihi. Jadi batas wajah itu dari atas ini itu dari tempat apa ya tumbuhnya rambut sampai ke bawah itu lahyaihi, uang. Apa uang itu? Duduk duit loh. Apa uang itu? Ada istilah Jawa. Oh, niku lho wonge sangga uang. Sangga sangga uang iki sangga uang jenenge. Biasanya wong ngene iki wong nglamun, wong getun, wong resula, wong susah, wong sumpek. Iki bangsa niku. Iki sangga uang iki lho, rahang. Paham lho? Rahang iki lho, rahang gigi lho. Rahang kan ada dua rahang, sebelah kiri, sebelah kanan. Ini uang, rahang. Itu termasuk yang bagian wajah yang harus dibasuh ketika basuh wajah. Wasya'arilan ora rambut annabidi asa annabiti kang joglo apa sya'ar alama ing tasi barang tah tahu kang ing dalem nisor-nisore lahyaihi. Nek rambut nisore uang berarti bongsone brewok. Ya brewok aneh ngene. Kayak tawon. Apa itu? Ana merek apa itu? Penumbuh rambut itu. Ya. Itu dari yang di bawahnya ini rahang ini tidak termasuk yang wajib dibasuh. Wa ardon dan ing dalem ambani itu kan dari atas ke bawah. Sekarang dari samping ke samping ardon. Iku ma barang baina udhunai kang tetep ing dalem antarane kuping lorone wong. Wa yajibulan wajib apa ghuslu sya'ril wajhi basuh rambuté wajah min hudbin bayane idepe yo mesti termasuk lah. Wa hajibilan alis pasti kebasuh. Wa syaribilan brengos wong lanang. Wa anfaqotin lan wulu rawis itu yang iki lho apa jenenge di bawah bibir itu kan kalau laki-laki ada rambutnya ya tak cukur kabeh dientek ya habis. Lek wedok kono rawis iku aneh lho ya. Itu laki-laki biasanya. Itu masuk rambut yang wajib dibasuh anfaqoh. Walihyatin lan jenggot. Wahia utai lihya iku ma rambut nabatakan cukul apa ma'alad dzakoni ing atase janggut. Janggut iku ana jenggot. Nah, ya. Janggut tapi yang bagian bawahnya tidak termasuk bagian sing ngene sing ngarep iki. Tapi sunnah untuk ketika jenggotnya itu lebat itu sunnah tahlilul lihya. Ya. Ketika basuh wajah itu rek mbek dikerekno dari bawah gini. Iku lek jenggote ketel. Wong Indonesia iku jarang sing paling yo macan Indonesia tok ae. Lek wong insyaallah jarang. Terus wahwa utawi dakni iku mujtama'ul lahya ini nggon kumpule uang loro jenggot iku janggut wa idarin lan ati-ati iki lho rek apa jenenge lek wong biyen iku ati-ati iki apa iki godhe iku sampe ke bawah apa kene tok lek kene apa kan ambil dewi ya bingung. Lek sing ke bawah dari sini ke bawah itu jenenge godhek. Lagi tangan bunder-bunder gudik. Biji. Warek pondok itu biasa budikan.
nemenan biyen ta pisan. Ini loh, hati-hati jenenge ya. Apa rek? Hati-hati. Apa ya? Ada istilahnya lain. Ayo dicukur. Ayo apa istilahnya? Dicukur iku ne apa jenenge? Oh, godek ya. Padahal nanti godek ono dhewe mungkin. Ya coba. Ini. Wa idzari lan hati-hati wa huwa tawi idzari kuma barang nabata kang cukul poma an azmi ngatasi balung. Kok kene iki. Wa al muhadi kang manceri apa azmi lil udhuri maring kuping. Wa aridin lan godek. Nah iki godek iki aridin iki. Lek jambang iku apa? Jambang iku berapa itu? Wa huwa utawi arid iku mabar in hatta kang mudun apa mamudun anhu saking idzar. Iki dibedakno mbek Kiai Musannaf. Ada idzar, ada arid. Lah idzar iki nang kene iki idzar. Idzar itu tadi ini. Idzar, di telinga ini idzar. Ke bawahnya namanya arid. Godek iku mang. Lek sampean ngarani sing di kene iku ya godek, sing nisor ya godek ya gak apa-apa mengarani tok ae. Cuma di sini dibedakan, ya. Yang sini itu idzar, yang sampai ke bawah itu arid. Itu bedanya. Terus wa minal wajhi lan iku setengah saking wajah humratus syafataini utawi abang-abange lambe loro. Bibir itu ketika wudhu jangan mingkem cep, jangan ya, karena yang bagian merahnya sedikit ini termasuk bagian dari wajah yang harus dibasuh. Apa yang tampak kalian ketika biasa, apa istilahnya? Bersikap biasa ya, biasa meneng. Ya ini kan kelihatan bagian dalamnya, berarti itu wajib dibasuh, sama halnya wajib dibasuh ketika apa yang istinja. Iki bahasane wis 18 tahun, wis 18 tahun terus sampai dibahas oleh Kiai Musannaf itu apa yang tampak ketika perempuan itu jongkok, maka itu harus dibasuh. Lek wae pipis. Ketika kalian jongkok itu terlihat, nah terlihat ya, yang terlihat itu wajib dibasuh. Ngono lho. Wis gak usah jeru-jeru nang kok gare angen-angen. Wa minal wajhi humratus syafataini wa maudhi'ul ghamami lan panggonan rambut bathuk wa huwa utai al ghamam iku ma barang nabata kang cukul apa ma alaihi ing atase ngene rek iku ma barang nabata kang cukul alaihi atase ghamam apa asy'aru rambut minal jabhati saking bathuk duna mahalli tahdifi ora panggonan parasan alal as-sahih ing atase kang luwih sahih. Rambuté wong wedok iki lho. Biasa itu kan iki lho rek. Ya. Paham? Itu rambut itu bisa tumbuh sampai ke sini. Dek kakek mikir suwe-suwe entek, ini entek. Ya, sini. Itu termasuk wajah ini. Iku lek parasan maksudnya apa? Biasanya wong wedok itu ping dulu ya. Biyen bahasane ngene. Orang yang cerdas itu sing bathuk iku ombo. Jare ngono biyen iki. Sehingga pingin cerdas, bathuknya diombono, dikerik. Keliru. Utawa bathuk iki mulai ngarep sampai mburi, iku jenenge botak, bathuk. Iki jemane. Wa
wa huwa utawi tahdhif iku mabaran nabata kang cukul apa kang cukul alih ngatasi mau apa asy'aru rambut al khafifu kang arang. Bahkan zaman dulu ya itu ketika jadi mempelai wanita kemanten itu ditambahi rambut pasangan di apa jenenge ya ini iku tempatnya parasan, paham ya? Sing lanang aja atik ngono ya. Bain nabtida'il izari ing dalam antarane kawitane wulu rawis wan nazati lan lingar. Iki lingar iki lingar. Sing bagian pinggir kan loro untuk budak titik lho rek, iku jenenge lingar. Iki lingar iki. Lingar. Istilahnya macam-macam. Iki bahas rambut sing ono wajah iki sak minake istilahnya. Coba apa ya, Bang? Ya. Berapa macam rambut di wajah iki? Teko dukur mang, apa mang? Allah. Apa lingar mang lho ya. Naz'ah iku mang. Karo mudhumane iku ana alis, marono idep budebon niku mang ya. Marono brengos, marono bulu rawis, ana jenggot, ana idar kene, ana arit, wangke rambut iku jenenge. Durung rambut muni sore. Waduna watadil uduni lan duduk pentile kuping. Apa istilahnya? Ya pentile iki. Duduk iki nih bukan daunnya, iki lho. Anak. Ya. Intil-intil apa pentil? Ya siku lah bangsa ngono. Wan naz'ata ini lan botak loro ana pinggir iku naz'aiman. Wa huma utai naz'ata ini iku bayadoni putih karone yang tarifani kang ngupengi annasiyata ing bunbunan iku. Wa mau diusul ilan panggonane butak ana tengah, berarti sing tengah iku mau diusul itu tidak termasuk ya, tidak termasuk nggane butak imam lho rek ya, itu tidak termasuk apa bagian dari wajah sing butak mang lho, itu gak atik nggak usah. Wa huwa utawi mau diusul iku ma barang bainahuma kang tetep ing dalam antarane nasata ini idan hasaron alikane gingsir anu saking mau asy'aru rambut wa yusanu ghuslu tambah titik rek ya cek sampai wasari suha wa yusanu lan disunan apa ghuslu kulli ma basu saben-saben barang kila kang diucapno apa inna husulin ma iku laisa ora ana apa ma iku minal wajhi setengah saking wajah. Tapi sunnah itu kalau dibasuh mang budak dari budak loro mang loh ya, itu meskipun tidak bagian wajah tapi sunnah dibasuh lebih sempurna loh. Wajibulan wajib apa ghuslu dhahirin basuh kang dhahir wa batinin lan kang wabatin kullin lan jerone saben-saben suci minasyuuri sanging pira-pira rambut asabi ketika wis dhisik wa in kasufa senajan ketel apa syuur kullin minasyuur inudratil kasafati krana longkowe ketel fiha ing dalam asyur la batini kasifi lihyatin uran jerone ketele jenggot gak wajib tapi sunnah dibasuh diusap jenggot yang tebal ya sing lebat itu ndak wajib dibasuh bagian ini nggak usah tapi sunnah diusap dari bawah wa'aridil kasifilan wa'aridin lan godek loh kasih pilih yatin ketele jenggot
wa aridin lan godek wal kasifu utawi ketel iku rambut lam kuro kang ora bisa ditingali apa al basyaratu kulite min khilalihi saking sela-selane ma fi majlis takhutubi ing dalem majelis omong-omongan urfan ing dalem kaprai rambut diarani ketel rambut dianggap lebat itu manakala tidak terlihat kulitnya ketok rambutnya tok oh itu jenenge ketel. Berarti ketika semacam itu tidak wajib sampai bagian dalamnya, hanya sunnah saja. Sunnah. Wajibulan wajib apa ghuslu mambasu barang la yatahaqqaqu kang ora nyoto apa ghuslu jami'ihi basu sakabehane ma illa bi ghuslihi kejaba kelawan basuh ma li annama kurang sune barang layati kang ora sempurna apa al wajib illa bihi kejaba ma iku wajibun wajib wasalisuha wallahu a'lam. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la